Memandangmu seperti memandang bulan yang sangat indah di pada malam hari ini, Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput, Mas. Aja semaput toh. Aku arep semaput ning Rasida. Ora usah iri dengki tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Tadi wu sudah. Wu mau apa bulan? Heeh, wu ki bulan. Bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jen. Tak balekke to. Iya. Langsung jedul mau ning ngene iki tanpa. Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya, Mas. Buktine loh. Umpama kapelan ngene iki. Kapel ireng. Kita tadi enggak janjian ya, Mas. Enggak janjian. Cocok ya. Cocok ki lho le kamera cerak banget ki lho. Ngopo? Kamu video kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki, Mas. Heeh. Wis jamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir ini. Kir. Kira-kira. Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Tak jabutke akikku. Ora sing nyekar Mbak Lintang Kairo sekalian jumeneng. Nggih Mbak Lintang nggih, Dik. Nggih, Mas Gading. Nggih, Pak Dik, Mbak. Pak niki, Pak. Mboten Mbak Melih, Dik niki, Pak. Nggih. Aja lali lah no, Mas. Mboten kula niku. Karang nyok ketonto. Dik jaman
Sinduk lah. Sugeng dalu. Nggih, pripun Dek niki iramane warga laras iki Jan enak Mas, jos tenan. Edapi buanter tenan. Mas, jan cemempeng ning kuping. Cemempeng ki apa Jal? Apa ya Mas, kalau di Jawa Timur itu cumpleng ngano, apa ya Mas? Penak. Kepenak. Iya. Wah, kuwi romone seneng sing banter-banter berarti. Banter. Heeh. Nggih. Sampai ora nututi Mas. Wah, nggih. Gimana Mas Gading Pripun? kabarnya? Alhamdulillah menawi kula menika. Tadi belum salaman. Salaman Mas. dulu Aku nggih. tadi dari Kediri gimana Mas Gading Nggih. kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki orang rusuh. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis rapopo nek kene Bede? Ora penak Mas. Oh, toh. Aku kan kangen dari dari sana Dari Jawa. sono sampai ke sini Iya, kan. dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon iki pitok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi sama Nggih, Mas bisa ketemu Gading. lagi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Manis ngono lho. Makanya aja manis-manis. Wis aku ki nek karangket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, aku yang gumen oh Mas. Kan. Pianten bagus kados jenengan. Asma Kinaria Joko Mas Jopo, Gading. heeh. Bagus Berarti sekali loh namanya Mas bagus. Gading kalau Sopo? diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artine Artinya. iki wong pinter gini. Sing iso ngomong wong pinter. Alah. Ayo, Koyo ayo. loro ae. Ayo. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jangan kandiani kok. Ganteng. Dua. Heeh. Apa jangan? Kok lali tuh jenenge Gading. Gading. Ding. Ding itu dingin. Dingin. Mas Gading kan dingin kalau di chat nggak mau bales. Iya. Duh gletak aku gur disenggol wae tiba lho aku ki karang yo. Dingin. Dingin. Gading. Ya toh kenapa Iya, Mas? heeh. Sampean ki lek tak chat Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora main pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Kalau aku lah nyapa. Ora tau buka WA soalnya. Oh, berarti ben dibales cepet ya pas iso tak VC wae ya. Di Mas? langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Ding, pa. Pa. Pandai dan cerdas orangnya. Oh, tak kira pa ki pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh manis loh Mas. Nggih, kae sing nyaron pahit. Pa, wu. Wu. Wu itu bulan. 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 Memandangmu seperti memandang bulan Waduh. yang sangat indah di pada malam hari ini Mas Gading. Aduh ya ampun. Aduh semaput Mas. Aja semaput to. Aku arep semaput ning Rasido. Ora sah iri dengi tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Kir. Kan tadi wu sudah. Wu mau apa kir. bulan? Heeh, Wu ki bulan. Bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jan. Ya tak balekke to. Ya. Langsung jedul mau ning ngene iki tanpa Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas ya. Buktine loh. Umpama, Kapelan ngene iki kapel padahal ireng. kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak Bas. janjian. Cocok ya. Cocok ki lho le kamera cerak banget ki lho. Ngono. Aku media kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh. Men zamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir? Kir ini. Kir. Kira-kira Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Tak jabutke akekku. Ora apa-apa nggo akek ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho Mas. Oh masih ada di tanggal. Tapi lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akekku wah iki anyar lho iki. Wah baru itu. Oh baru nih. Bagus sekali. Le nyilih tapi. Nyileh kok dipamerke ngono. Ora apa-apa, men kita gleleng to. Heeh. Bagus toh Mas? Bagus. Ya. Gading Pawukir. Gading Pawukir. C. Hah? C. Seno Saputra C. Lek kuwi mau aku wis nganu Mas. Wis Wis ora apa? mikir ki jane Mas. Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. No. Oke. Lintang Kairo. Li.
Lah jenenge iki terus piye, Joan? Lin. Lin. Oh, ning lali ya. Jana, li ki apa? Iya, Lin. Lin. Lin ki. Kok Lin? Apa ya Lin Lin? apa, Mas? Lin. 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 Lin iso apa ora? Lincak. Oh, tuh. Lindu kebanter. Lincah. Lincah Ki obah wae pokoke. Terus Lin ki apa ya kira-kira ya? Ya itu tadi lincah. Iya, lincah. Heeh, terus Lintang. Tang ki Apa? Tang ki Tang ki lak kancane catut kae. Kuwi tang sing gawe ngano pedah motor ki lho, Mas. Stang ya jenenge. Beda. Heeh. Tang apa ya kira-kira tang ya? Tang ki Apa? Tang ki tangannya halus sekali. Wah, masa coba sini tangannya. Iya, oh ki lho. Halo, piye to? Do pengen to. Ada nih kok. Nah, eling mati aku. Lintang. K. Kai wes. Kai. Kai iki apa ya? Angel banget nek kai iki. K. Apakah Mas Gading? Kangen sekali. Aduh, ya ampun kok kangen bareng. Oh, ora. Kudune aku ora semaput. Terus apa bar iki? Kairo. Ro wae ya. Iya. Romantis sekali. Wah, Jan. Heeh. Kayak ada Mas ya romantis. Ngene kok. Terus apa meneh? Sudah. Wes to entek ya? Heeh. Lah mbok tambahi apa, Mas? Apa ya arep tambahi Pak Wukir? Iya, nah. Ternyata dadi Jawa banget meneh. Lintang Kairo. Pak Wukir ngono. Lintang Pak Wukir. Apik ya anak ya. Apik Mas Jan sampai koyo fotone dhewe diedit ning ndi Wah. kuwi. Dadi Lah kok wah kepiye to aku iki wis dibangunke patung tekan New York barang lho aku. New York ono, terus Taiwan ono. Yang kita joget-joget itu pakai baju Dayak itu. Terus ono neng Jepang barang ono pisan. Wah, Borobudur. Ya itu antusias buat fans-fansnya kita Mas Gading. Didoakan ya Mas Gading. Semoga fans dari Lintang Pawukir dan dari fansnya Mas Gading juga, fans Warga Laras semuanya. Semoga sehat selalu, dimudahkan rezekinya, lancar juga rezekinya, sehat selalu, sukses selalu ke depannya. Dan tetap mendukung kita ya Mas ya. Yang pasti itu Mas Gading. Yang pasti itu. Ya. Terus sekarang mau ngapain ini? Lah mau ngapain apa kita dolan aja ini yo. Ayo. Sopo sing arep genteni aku nyong? Kamu dolan aku taan. Ya alhamdulillah Mas ini juga mboten lupa hari ini soan datang Karangasem. Dusun nep desa nggih. Desa Karangasem nggih. Ponjong Gunung Kidul. Alhamdulillah. Semua warga melumpuk mriki lho Mas. Melumpuk. Kebek kali apa jenenge kebek apa lapangane? Kebak tekan mburi kae. Oke. Kae mburi dhewe kae. Kebek Mas. Alhamdulillah. Dan rame tenan gayeng tenan malam ini ya. Mereti dusun Mas Sanes. Nggih. Bukan. Ulang tahun. Ulang tahun. Itu beda toh Mas sama? Beda. Oh beda. Kalau yang sama? Kalau yang sama itu masa depan kita. Jangan song. Iso aku. Hah? Sing marahi sapa? Kuwi sik sirahe slewah kuwi. Nggih. Pokoknya didoakan yang terbaik buat semua warga Karangasem.
Semoga sehat selalu nggih Bapak, pinaringan panjang yuswa sing duwe utang gendang lunas utange. Sing dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Ingkang sampun sepuh-sepuh enggal-enggal minggah kaji nggih Bapak Ibu. Amin amin. Pokok barokah. Sapa mau arepe muni nganu mau? Ayo. Arep muni apa mau? Mbok mau krungu apa muni apa ngono lho Mas? Apa? Sing wis tua-tua gendang anu. Yo, terus apa lagi? Nggih, alhamdulillah ini tadi saya juga diderekaken Mas dari grup Laras Ganindra Jatilan. Nggih. Jan iki mau 4 mobil loh Mas. 4 mobil? Iya. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih nggih, khususipun kagem Om Fatah dan semua bapak-bapak ingkang sampun nderekaken kawula matur suwun nggih Mas, Bapak nggih. Jan kaya kok Mas, hari ini kok iso ditutke aku. Nggih, sakniki terus. 4 mobil ki isine kebak apa ora? Kebak Mas. Kebak. Iya. Kira tok 4 mobil terus sak wong. Mboten. Nggih. Terus niki yang dipinangkani yang mana dulu Mas Gading? Ingkang podang kuning napa Bapak Asmara riyen niki? Nyemanggaaken ingkang pundi? Butuh teman? Iya. Butuh teman? Iya enggak apa-apa. Oh, butuh teman kita Boleh. pilih. Mang milih, Dik, Mang pilih. Siapa Ajeng ya, Mas? Sinten? Siapa Mbak Ayu, Mbak Oriza, nopo Mbak Agnes? Sinten? Mbak Oriza. Oh, nggih, Mbak Oh, Orisa. iya. Betul. Ayo Mbak Oriza. Yuk. Selamat malam Mbak Oriza. Selamat malam Dek Lintang. Alhamdulillah kita ketemu lagi ya. Iya. Mbak, enggak sini lah. Kamu Oh, iya, jangan iya. deket-deket gading terus loh. Nah, apa toh? Ya itu anu gini loh. Apa Mbak? Apa iki Kono. Tremor. Wis Tremor. kono karep kono. Lo kae. Apa sih? Grogi loh Mbak. Ya, Dek. Tremor grogi. Heeh. Lah iya, wong cedak aku mesti bendino ngono lho, Mbak. Biasanya ki apa ya ora kaya ngono lho. rada Biasanya los piye? gitu lho, Los. Los. Nek jajar dari tangi dhek kalau paling kayak aduh. Tekan ngono Lah Dek. iya toh, jane ngopo lho, Mas? Deg-degan aku. Mergane apa toh? Sebab Sebabnya sebabnya apa? sebab iki aku ki nek dijajari karo apa jenenge cewek cantik kaya wis jan. Anu aurane iki langsung marake bergetar jiwa raga. Iso wae yo, Mas. Iso Heeh, wae. marake bergetar jiwa raga dan yang lain-lain. Jano. Karena ya isih anu Dek, masih muda ki ya kaya ngono Iya, kuwi. aku juga masih muda. Oh iya, cocok. Cocok. Kamu ada rasa nggak sama gading? Iya, ada no. Apa rasanya? Strawberry. Hah? Kok blueberry toh? Iya. Juga ada rasa, Oh, rasa Rasa, cinta iya. dong, ya Thomas. Ya, ini minangkani apa Dek? Minangkani podang kuning napa ajeng Gubuk Asmara? Kenapa Pak? Podang kuning. Podang kuning biyen nggih. Derek penonton Derek kemawon. pokoknya Nggih. Langsung napa ngagem bawa? Aduh. Oh bawa ora langsung. Bawa nih nggih, Mas. Dek Lintang riyen apa kula riyen? Dek Lintang. Nggih, Cik Lintang sekno ya. Oh iya, nggih. Yang muda dulu. Matian wujud temong peksi. Kandhane nek nang peksi yo kae iki ya.
Apa? Peksi iki apa, Mak? Peksi iki tegese iki bird. Bird. Kuwi apa? Peksi iki Burung. burung. Manuk ngono wae. Iya. Yuk diteruske. Halus manis tur merak ati Gregele kok iso kaya ngono kuwi ya, Nduk ya? Iya, Mak. Isih resik ya Isih suarane. resik banget. Beda karo sing wis tuwa. Eneng kaya apa ya? Aku Apa sing- Mbak? Aku sing kaya ngene wis tercemar kok ya suarane. Oh mesti kuwi mambu-mambu. Mambu apa? Ora, kesel suarane Mas tek mene. Kok to? Aku kesel iki mambu mbakku. Oh mbako. Ya wis ya gak diteruske yo malah tekan ngendi-ngendi mongko ka. golek isi podang jenar Iba bunga ingatiku nyanding bisa Bapakne sampun lanjut nggih Mas. Nggih lanjut no mosok ya main bawa tok. Mundutan saking sinten to? Saking kula Pak Pak Siswa. Pak Siswa. Pak Siswa tadi Nggih. Mbak Pinangkane nggih Pak Siswa saking Bedoyo nggih. Bedoyo. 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 Yuk, Dik. Yuk. Bisa awan ning omah wis ora kerasan keluyuran nang golek isi ngetak sayang ngopeng-ngopeng ngerenggongku golek ora krasa iso aman nganti bengi
punya Bapak Siswa. Sugeng dalu Bapak. Dek Lintang ngagem pun mriku riyen. Ya, Mas Gading. Niki enten Nyidam Sari. Nyidam Sari. Terus enten wau napa? Ayang-ayang wau. Ayang-ayang kalih Yaning Terus Tawang. nggih Yaning Tawang Lintang Asmara. Iya. Ajeng sik pundi riyen? Napa yang Nyidam Sari dulu, bawa dulu terus nanti lanjut campur sari gitu? Manut. Yang rancak-rancak maksudnya? Nggih. Pripun? Nek bawane Nyidam Sari kula dereng ngapal ning pripun. Oh iya, mboten napa-napa. Langsung mawon pripun? Langsung Nyidam Sari langgamipun? Nggih. Nggih. Langsung mawon diduetke napa mboten? Iya, no duet kali duet. jenengan no, Mas. Duet? Duet nggih, Pak, nggih. Nggih, Mas, duet no. Dah kula tak searching riyen nggih. Jangan. Dalam berdiri. Oh, nggih. Berarti jumeneng Mbak Lintang, jumeneng Oke, malih. nggih. Nah, niki pun ketemu niki. Sampun, Mas. Sampun. Nggih, langsung langgamipun nggih. Langsung Mas mawon. Gading dulu. Kula riyen? Nggih. Oh nggih, saka Bonang rumiyin mboten apa-apa. Nggih, saking punang riyen. bakal ngerti sinaksin lintangi kesemana janji prasetya ning ati kali ono ukiran samudra norailan memanise aduh hati-hati kalawase sliramu sakar mati aku kombangi sari umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal lewati sinaksin lintangi
manise aduh hati-hati selawase wah nek iki romone buanter tenan iki. Buanter tenan, Mas. Ora nututi aku. Tapi enggak apa-apa, penak, Mas. Jos ngene iki. Jos. Heeh. Banter tenan iki. Banter tenan, Luwih Mas. banter iki timbangane mau. Iki piro ya, Mas? 200 kecepatannya yo. Napasku entek. Nah, masa ya butuh Masalah. napas buatan loh, Mas? Masa butuh napas buatan? Napas buatan ki kaya ngopo to? Iya, pakai oksigen. Ah iya nganggo oksigen. Terus lanjut mulai napa mboten? Lanjut no ya. Terakhir ini. Enten apa mulai to mau? Terus Oh. enten nyeneng tawang, wong mengki gara-gara mawon niku. Terus enten Lintang Asmara. Lintang Asmara. Lintang Asmara kuwi kudu ana kancane. Oh, Nggih to? berarti berdua. Berdua. Oh ya. Sama siapa, Mas Gading? Nika pojok dhewe nika lho. Kok apa enggak? Bu Pras wae. Sip banget mulanusan kok. Lagi Lintang Asmara, Ibu. ben ora chattingan wae kan mau kok chattingan. Ngono kuwi chattingan karo sapa ya, Mas? Aku ya ora ngerti ngono kuwi iki chattingan karo sapa. Ya Kok karo ketoke? penggemar no apa. Sugeng dalu, Ibu. Nggih, sugeng dalu Mbak Lintang. Ampun Ibu, Dek. Lan apa? Mbah. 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 Sugeng dalu. Ojo Mbak gak Pripun? ketok tuwa. Kan Pancen kita kula gak kuangan kali jenengan ta, Ibu. kita seperti anak kembar. Nggih, tapi Kembar saking pundi to? jenengan sing apik, aku sing bosok. Alah nggih boten to, Bu. Oh, ya ning ya mesti do milih aku lho nok daripada kowe. Nggih. Heeh, tak Panjenengan tekonane. sik Milih sinten nggih? kinyis-kinyis ngene lho. Milih kula napa Mbak Lintang? Oh ya bener berarti. Bener jenengan. Ibu. Nek Ya milih bener, aku heeh. kleru nggih. Nggih, sehat nggih pun jenengan nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, jan seger waras Nggih. nggih ternyata sik semangat. Panjenengan ya soalnya pinten Ibu? Kula Nggih. 17. Wih, Nggih. 17. Wis apa? Heeh. Saya 17 to. Oh 17. Wah, lah. Pundule saka swidak. Oh, nggih. Ya wis tuwa nok ra apa-apa sing penting. Alhamdulillah tasik. Alhamdulillah Nggih, tasik sehat. sehat awet timur jenengan. Nggih, sing penting isih kemayu. Ah, Jan, oh. kemayu saestu jenengan lho, Bu. Kemayu, ah sing didol ning le kemayu no. Arek adol apa nek kaya mbokmu. Nggih, monggo. Apa ki Mas Gading? Lintang Asmara. Lintang Asmara Ibu. Nggih. Lintang Asmara ki duet karo Mas Gading lho ki. Lah nggih. Nggih, Mangke monggo, Mas. jenengan nggih nderek duwe. No kudu no. Ning Iya, iya, tengah-tengah ya Mas ya. Nggih. Nah, cocok Kudu. weh. Yo. Ning ya kuwi aja kepencut tenan karo aku. Lah. Ora Ning nek sak lagu kepencut. wae. Heeh.
marang sang Hyang Sulaksmi. Setiaku bisa anduweni marang sang Tiasu Laksmi. Datang balenjani
Iki mau nggih matur sembah nuwun nggih. Nggih, matur sembah nuwun sangat Ibu. Pareng. Nggih. Pun nggih. Nggih. Ora pangerten. Ora aku ora arep pangerten kok aku kok. Nggih, sampun Mas Gading. Nggih menika. Mungkin iki tesih kirang Napa? yeneng tawang nggih. Oh nggih. Nggih kalih wau enten sik request sak-sake sing penting Mas Gading iso nggih. Mengke gampil dipinangkani wonten ing gara-gara napa? gara-gara nggih. Niki nggih. Soale wole limbukan niku gasik. Nggih, Jam Mas. setengah 11 pun limbukan. Iya. Dadose niki mengke di apa jenenge pamunduran sing dereng dipinangkani diteruske ten gara-gara mele Dik Iya, Lintang. iya Mas Gading. Nggih, mengke soalé niki nggih lakone niku dawa banget niki tesian. Nggih. Sak dawa-dawane niki. Nggih, Mengke- semangat Mas Gading yang Nggih, matur ganteng. sembah nuwun. Terima kasih Dek Lintang.